Lumai bumi sakura belangit, siapa si manggon di bantaran? Langkah makhluk liat iwal aku kawangkoning alas pantaliwungan. Anapa sih? Kita ne sing wedi dewek. Wah. Setelah aku jumeneng ana ning tempat panggonan. Kaya-kaya ning ora suprane kelawani sabren. Ora ilo kelawan pranti nening tina nganti bawa rasa panas baribawane. Panas ya bud? Wah. Hai panasnya kena ngapa kuno? Panas ya. Ora kaya-kaya biasa nening tina. Waduh. Setelah aku wis windun takran nening tahun. Tahun. Kang magon ananing alas pandaliwungan. Waduh suwe temen. Wis suwe kita kang. Waduh ya iya. Wis keceluk muluk para budak ini nang. Waduh keceluk konon. Iya. Manggoning tempat konon. Iya. Ay wis di anak pira bud. Beli dua anak. Oh asalnya kewadon ya bud. Iya. Ya luru mana. Bud, priwen. Lamun Irwan di dadekaken wadone sampean priwe, Bud? Siapa? Irwan MC kan pada bae gedene, Bud. Wah, beli gelem. Beli gelem asale raine kaya ngesung ya, Bud. Raine suram. Iya, ya wis aja lah. Lamun kita dadi lakine unang. Oh. Kita pada bae ne. Priwe. Kawin karo Banowati. Waduh, ya iya kaya pencari. Para pencari Jai. Wey ayah hadir aduh Waras wad, lawas ya bud. Wis lawas ya. Lawas tembe ketemu maning sampean ingin dibahas sih bud main katon sih. Kita iya. Kita lagi muda semeti nang. Kita ning alas ki. Oh sampean tas bawa dagang pecel. Woi beli. Ku si hari upload si sampean lagi nunggu pasien pendatang pembeli. Ora. Bakak kuon paning ngumah. Oh tadi sampean ya ngendi bas? Kita lagi mangun tapa muda semet ini ngalas. Oh endak kayonge berwibawa ya anak manis. Iya. Aduh. Setelah aku metuning tempat panggonan kinang. Iya pribe bud. Bawa rasa panas. Panas. Bawa rasa blenak.
Lenak penem pikiran ya, Bud. Iya. Karena gara-gara apa sih? Ambu baik kita kang dadi minangka pipitan yang para jim setan dam yang beli perkayangan beli ngerti nang. Aduh, iya ya. Cai. Pripet, Bud. Cuman aku ngerasa kakene tambulan tanda tanya. Oh, sampai ngerasa tambulan tanda tanya ini sejeron yang hati. Iya. Arep ngomong beli wani. Pengen ngomong ilat rasanya yang beli enak. Oh, rasanya terkunci ya, Bud. Iya. Masalah apa sih, Bud? Masalah mengkenen, Cai. Iya. Setelah aku ning tempat panggonan mamba ning tempat panggonan yang menungsa. Iya, beriben kuno. Ora samar lan pangling. Ora samar, bener. Hake bangsane menungsa ngadeg-ngadeg kaya rajek. Magak-magak kaya tunggak ya napa. Waduh, kerep temen kuno. Ning lebakin rame-rame kaya napa, Jai. Oh, dari sampeyan durung paham, durung jelas. Iya. Wulane kita ngomong barisira. Sampean durung takon. Durung takon. Lah sampean sing kanamene ditugasi kok ana apa sih, Bud? Nang. Iya. Mau kapos tapi ke ngomong ning kita. Bengene ngomong. Lamun metu nang buta anane buta kongkon nyukut keta kepeleng tuan rumah. Oh, lamun kok metune buta kongkon nyukut umbel tuan rumah kok nunggu. Woi, umbel. Ya maksudnya apa sampean sih? Kedah. Ari kedahku wujud apa sih, Bu? Wujude anane ning bantal. Oh, mulang sampean ajuk meneh teka. Iya. Oh. Cuman tuan rumahku ngomong maning. Woi, ngomong maning apa pribe sih, Bu? Ngomong amang kenen. Ya yes, priben. Bos Tabin. Bos Tabin. Lamun putane metu aja kongkon mancing ning sejarone rumah. Oh, tadi orang-orang limancing kan aja mancing. Iya, nah. Lah sampean tugasnya main apa? Tugase isun sampe tuni paning tempat panggonan menungsa. Iya. Aku cari tewek kepengin sesenengan. Pengen. Pengin cecoketan. Pengen. Kepengin goyang. Oh, pengen bebunga pikiran. Iya. Dan cuman kita ku kepadan yang gini kinang ya. Iya pribet sih, Bu. Kepengen kenalan bari tuan rumahe. Oh, dari si mau sampean durung kenalan. Durung. Durung merunang. Oh, iya ya. Bulane pebajat, ibu ajat, babu mrene sadelat. Kita ne pengen kenalan. Rene Pak, Bu. Matur kesuwun. Ibune. Ya, ibune turun. Cai. Kita ku bener tindak nanging salah tanduk ya, Cai. Maksudnya salah-salah ning leban di sebut. Bener ya, aku mamba ning tepat panggonane menungsa. Iya bener. Kongkon pos tapin kongkon kenalan bari tuan rumah. Betul, priben. Salah tanduke. Salah. Aku nduweni tugas ning pos tapin. Ya. Kongkon mancing ana ning sajarane ngomah. Iya. Cuman tuan rumah beli oli. Bos, berarti sampeane wong paling blesek ya. Bulane ngaku dewek ora oli nyukut bantal, mending baik kita kenalan bari tuan rumah. Oh, tuan rumah ayo beli sih, Bu. Lah, ayo nang yakin. Daluka nomor WA-ne opo? Ana bapak jate. Oh, anak bapake. Anak bapake. Ya wis ora sida lah padon joge. Butane masih nom-noman gak beli wani. Aja, Bud. Lamun kedoke dibuka mah wong kene demen kabeh ya, Nang. Iya, aja, Bud. Aja dibuka. Aja, pokoke engko bos tabine kok don joge. Iya ya, Nang ya. Iya. Salaman, Pak. Salaman. Arane siapa, Pak? Warto. Woi. Warto. Si siapa, Bud? Bakal Warto
dagang martabak mini. Oh, sing keliling. Sing keliling. Iya ya. Tutu warto. Oh, berarti salah, Bud. Salah. Ibune anak, Bud. Anak. Iya. Siapa Pak Miki, Pak? Bapak Trisno. Trisno buta. Trisno suci. Trisno suci kok sing bocah kering ya. Kering. Awak kaya Adem Sari. Merang. Ibune, Bu. War simpen. Woi. Bakal war simpen wong datang rumbah. Oh, duduk. Wong datang urap. Tutunang. Oh, dadi war simpen ibune. Wong ayo-ayo mengkene narane war simpen. Iya, takono, Bu. Sapa, Bu? Oh, Niti Damayanti. Oh, Tepi Damayanti artis arane lah. Oh, arane artis, artis min masih miar. Tangane anget yakin. Oh, gemeter, Bu, ya. Gemeter bakal kita urung wadon ayu. Pak, Bu, apa mulane sampean tak undang kelawan aku? Bapakan yang aku ngundang sampean sebaliknya wis ngundang separa kanca cinta nada budaya. Ngibur ning keluarga ning sampean. Mugi-mugi sampean urbeti upai waras. Bergas, suki beras. Langkah halangan kelawan rintangan. Diakakan rejekine. Diilangakan blaine, urbe makmur sampe tuan ning anak putune. Lamon ngepun amba, ngepun ing dati maning bisa nanggap cinta nada maning. Lamon dagangnya laris, tue anak maning ngundang cinta nada maning. Putan ora mati-mati ya. Iya salah kok. Mulane mugi-mugi sampai sakwarga tupi pandan kelawan waringin. Yen pandan mambu nang aroma wangi. Waringin sing bisa ngayomi ning keluarga ning sampean kabeh. Amin, Pak Buya. Lagu napa, Pak? Ibune lagu napa, Bu? Oh, Tirangkul Nyingkur. Priwensi lagune bisa nembang ya. Bisa, ibune nembang ya, Bu ya. Bud. Iya. Sampean pengen jogedan. Pengen jogedan. Ana batire beli sih dewekan, Bang. Wah, iya. Kaken guyon ya nang ya. Dadi kita beli kelingan. Jong, para jin setan dam yang berkhayangan. Si raja meneng kelawan tumanina. Ayo, kumpul aja sing ketinggal kari. Simpet tapi san. Wah. Bocah sing crongo ki bocah kian. Iti. Iya, Pak, ditumbangi para bapak. Jong. Hei. Siraku nganti kegeleleran kaya konon ku mabuk apa. Mabuk parah, Bud. Sira mabuk parah. Mas Bok marah. Aduh. Wis pirang botol sira. Mbega loro, Bud.
nambe loro. Tapi nasemus mete. Mabuk-mabuk piria. Bir. Lagi zaman corona bud, boro-boro ku tuku bir ku mangan ge beli anak. Ao-ao. Ao. Saki zaman ao ana hukumane bud dari ngindung ao rong tahun. Penjara rong tahun ya. Us undang-undangnya ana bud. Undang-undangnya priwen. Ya barang siapa yang meminuman beralkohol di penjara 2 tahun. Menang apa sirane mabok? Luwian lagi bengen, Bud. Luwe lagi bengen. Bengen ya, Bud. Pada bae beli oli. Iya, Bud. Terus siraku mabok-mabok apa? Pengen urut ah, Bud. Iya. Duduk ah, oh, Bud. Terus duduk bir, Bud. Lah, duduk ciu, Bud. Terus apa kuno? Mabok soten ge mabok minuman tembleak. Tembelah diinum. Dikuber ngau banyu kan ireng, Bud. Ya. Ayo. Lagune iki cerbonan. Cerbonan. Nyangkur lingkur atuh ngomongan angel. Iya, Bud. Ayo nang. Tembe main dadi kaya ngomongnya kecer, Bud. Iya, yakin. Biasane latihan. Asale orang buang bantal ya. Gen maning warantone wis beli nanah. Ayo nang, rangkul ngeringkul. Ayo papa acat, ibu acat. Mas paniti ayo pada joget, pada pesta. Ayo Rene dan kato shotingan li papa ayo. Ayo ibu acat, papa acat. Rene ora papa ayo. Sunate, Brenda kacung sunate. Selesai ibu aja, sering ibu aja sekeluarga. Rangkul mananya.
Lemes pisan.